Meki mumpung hajat NU sahabat. Jadi corong ngono iso dikatakan bersejarah lah. Jadi eman-eman iki nek gak didokumentasino. Nah wingi ku aku dokumentasi ala kadarnya. Heeh, gak maksudnya gak anggit nek bakal sampai lumpuk-lumpuk footage. Pas mulai kok tak delok akeh videoku. Hitung-hitung ya awak dhewe iki saksi hidup satu abad NU. Iya, iso diarani ngono ya. Iya, satu abad iki saksi hidup. Mene nek duwe putu, nek anu iso kali duduk nang gelo. Satu abad NU. Gitu. Bamu iki lho. Acara nang Gor Delta Sidoarjo ya sing teko iku wis jutaan. Heeh. Iku sing apa sing terdaftar. Sing gak terdaftar sing kategori Romli iku mau, rombongan liar. Wis gak kena dihitung wis. Bayangno. Jadi footage akeh mang berhubung memori ku be asline iku pemicune. Kate tak hapus kok eman. Eman. Sadurunge tak hapus, ya iki gawe video saya sakono lah video vlog mbok apa wis pokoke tak lumpukno di siji wis gak tak ditane-ane. Nek jari-jari saiki recap. Recap iki. Recap kok ndek IG. Anjir. Recap nek akhir tahun ngene iki. Iya, apa iki recap acara satu abad ini. Iya, luwih sari. Iya. Ya recap ya wis, recap. Putet-putet engko nek cara ngono mari tak render wis baru tak hapus. Guys, ngono ae lah ya. Saiki wis ayo didelok. Kit mulai iki gak tak editane aneh. Dadi jupukan pertama sampai terakhir tak urutno sesuai urutane. Dadi rada mbok gabut mbok ya apa wis delok dhewe ya. Oke. Okay. Iki rombongan ibu-ibu iki. Iki posisi nang ndi, Nek? Iki kawit metu gerbang tol Sidoarjo lho. Semangat antusias ibu-ibu. Ibu-ibu muslimat jelas iki. Iki nek eling wingi ku mlaku iku alasane macet dadi gak disengaja. Nah. Tak terduga. Bapak-bapak banser iki. Duduk mek ana prof-prof ngene lho. Banser. Iya ta, iki lho. Prof banser. Prof Banser, Profesor, no, Prof Banser, iya, Profesor Banser, itu Profesor, karena US, ngelih. Jadi, mari parkir sekitar sak jaman, iki wis olenggon, olenggon. Cuma iki kira-kira jarak teko stadion pirang kiloan iki. Yes, mentok iki wis kate maju meneh. Posisine ngarepe rumah sakit Delta Mas. Delta Surya kok Delta Mas. Rumah sakit. Iya. Apal kon. Mburi iki rumah sakit Delta apa Delta Surya Pondok Jati. Oh iya sih ana ambulan liwat kok. Ambulan liwat. Ah jawelas lho iki bayangno. Bayangno tengah-tengah selawatan ambulan miak ewon jamaah iki ewon wis gak mau 100-200. Ewon drone. Iki sing jange metu ya. Lho iki lho ana sing jange mlebu. Sik belum. Gila sik, mari ngene. Oh itu layar wis saking keboke sampai teko gor sampai lho iki lho. Oh sing mlebu sing metu. Buya. Untuk mangan ku wis mari iki mau. Gak ngono lah teh. Comot kabeh wis. Gak ngenaki. Iki nek aku krungu jare bancere area iki anjene gak oleh dinggoni meh. Iki dalanan iki nek gak salah gawe liwate tamu-tamu VIP sing nang gor gawe ini gawe meneh isuke. Iki lho. Transformer iki tambah. Apa iki gawat de lu. Wis gak ngerasa wis subuh. Dadi sadurunge nang masjid iki apa randone ritual keagamaan jenenge. Ya wirid lah. Wirid. Mari ngono subuhan iki. Subuhan. Mungkin dolek masjid awange li. Waduh nang jero perumahan. Wis untung-untungan oleh. Palange iku 300 meter. Terus mari ngono ketemu palang mana 400 meter. Wis kira-kira sak kiloan nang rumahan.
Oh, iki layar di perumahan iki, Pondok Jati, nek gak salah. Iya, iki mari metu teko masjid. Bayangno enak selawatan sampe rokokan, masyaallah. Iki subuh-subuh mek jam 5-an lah, jam 5:30-an iki kok ngene opo iki sewah diu. Subuh-subuh wis ya selawatan, wis. Ngantuk-ngantuk ilang. Katro iki aku nak selawatan jam ini. Duh. Nah, jalan-jalan orang guru jadi apa ya ada adik saking antusiasi ingin acara bola ini tengah wengi turun mengaspal turun sak ono-ono ini ngalap barokah ibu ane. Nah ini niate metui siapa mek? Rombongan teko rombongan MBC Mojoanyar. Jadi selama sewengi ku mubeng-mubeng dolei rombongan gak ketemu. Wis iki termasuk iki dolei. Akhirnya ketemu. Akhirnya. Iki ternyata nang jero perumahan. Nang jero perumahan. Seberangi Delta Surya mau. Perumahan apa iki? Gak tahu aku rek. Sing rek kan ono, aku duduk wong Sidarjo. Jangan ono wong Sidarjo, gak sido. Antusiasme nih sampai ya, turun nang aspal. Wong dodol gendera iki gak salah. Wong nang dalan-dalan iki gendera jelas dicabuti arek-arek nang dalan niku. Kayak ane pring-pringi lho bongkotan kabeh. Matune lumayan nih ana. Ngeri koyo 100 meter paling. Kayak wedding festival iki lho. Tenda-tenda darurat iki. Dadi penyedia logistik tenda-tenda iki mau rek. Dadi nek takok-takok tenda-tenda iki kakean isini logistik tok wani mangan ngombe wis gak usah khawatir. Wah, videotrone awak kowe. Jadi aku selama perjalanan doleki rombongan iki ling festival ana sing jenenge festival Woodstock mek. Wis kok ngene iki wis. Apa iku? Festival musik. Oh, rek-rekan. Rek-rekan asem. Rek-rekan asem lah kontenku iki sih. Oh, iki jarak ambek stadion pirang ado mek? Ya wis padha mas sak kilo cuma iki mlebu ngidul nang perumahan iki mau. Dan di Delta Surya. Yo akhirnya alhamdulillah ya iki ketemu rombongan lho. Ketemu apa Khairi ya? Apa Khairi alhamdulillah mek pancer iki. Nyuwun selawatan kabeh Mbak yo ada tekan stadion. Kadang bulan masuk deh bulan tepak iki iki tak sing jarine Mas Rafiq apa panggungnya Jombang Jombang di Jombang pawon-pawon nih gak dewi ki opo pawon-pawon dusungi dikira tapi anjir nih mek tak delok sing paling totalitas iku Jombang sing paling prepare terus apa rombongan yo akeh oke iring-iringan itu lunggu-lunggu saya sakit 5 bis itu yang tercatat ya mbak mana sing sing kegolong kromli apa itu? Rombongan liar lho yuk aja gak mau nunggu lho iya itu yuk dosa TV lho digawe pedek lho guys lho kok sing mateng menang wadah biru gitu iya cara kucing 10 gak mentas ngetek no sampe gok kompor dewe iya ya iki Mas Rafiq laporan nang ibu negara iki sekitar jam 5:30 lah 5:30 lho 5:30 tapi ya ngono wakil yang jik riep-riep iki tapi seru nih mek maksudnya gak tau ada momen sing sholawatan tapi aja ada orang kait tangi turu ucuk-ucuk meripat gak ada, wis tangi turu langsung sholawatan iki is luar biasa iki cara ngono. Ya, itu wis. Masih ini tangi cuma jangkep no nyowo. Ora sing ngedoli aku wah. Aku wah. Ndel iki lho bayang no tangi turu jenggelek tangi melek langsung selawatan ngene iki lho. Bayar no. Nang ngarepe McD. McD lho wis. Lho enjoy. Keinvasi kabeh. Yo. Iki aja ditiru lek ngene iki lek. Ya ya terang no terang. Yo selawatan selawatan. Tapi lek munggah-munggah montor ngene iki yo.
yo ojo sampai konangan sih asli ini. Malik konangan gila di kangen modern gila lo. Lo. Danga-danga gitu. Iki guys sing nonton iki posisine wis mentok wis gak iso. Mentok iso. Wis iku tujuane. Iki nek gak salah bunderan Mas. Bunderan sampai gor iku wis bek wis iya wis. Bek nungso lah. Oh iya wis. Jange mlebu mengarep iku wis. Soalnya iki tujuane kene iku kan nyidak nang panggung timur, panggung luar, panggung dua. Berhubung jarak sakmono wis buntu ya wis iso emek sak menit tok. Ya, iki lek iso diwasno iki. Banser mulai miak-miak iki. Pertanda ana sing jange liwat. Nah. Duh, ya apa bayangno iki lho. Wonge wong awake sakmono kae iki lho ketemu ngene lho, banser sampe banser wati. Dress code njen putih-putih lek iki lek. Putih-putih diinstruksi no. Jadi kok saya ran nek kabeh putih-putih. Motor lagi ambulan. Njen standby duduk parkir ngawur ngono gak. Njen standby nang cedhak lokasi. SOP yo iki. Nah, iki yo menarik iki. Jadi yo rusuh ya, pasti rusuh. Cuma ana petugas kebersihan sing sigap waktu iku mek. Sigap. Ya contohnya iki cara hasilnya. Hasil 0 koma ini lumayan lah iya lumayan ngapik wis gak kemro-kemro nemen pateng-pateng jangan ada bulan ya ya karena diri ini lah men ngudut sampe ngopi ya udah ini seru lah lek video ini kayak apa ya kayak sini ngoma jelas gak kayak UB cari ini oh UB UB pas seneng lagu apa? Ya Hanana ya langsung gini jadi ini cara ngono nyambut kedatangan tamu-tamu undangan oke okay. Maksudnya Habib saya ini iki sampai jam itu nek menurut randone tapi setengah itu wis buyar iki. Iya tadi lah. Tak telok jam ya, setengah pintu wis buyar. Di iso endelok penampilannya ya lewat video troncing di pirah. Walau bolu titik. Iya, walau bolu bayang no. Bayang no, wis layar itu omboni sak monu, kabel podo, walau bolu titik buka beli apa yuk? Kabel goib tadi pendem dulu, totoan. Mongkar paping-paping ya aduh aku ya. Kene wingi rasa-rasa iki sing ejek sahabat nek. Iya. Nek rong abad menek ya. Yo paling iso anu paling gawe jetpack kabe omong. Iya, gawe drone. Taksi drone. Mulai mulai awal mulai isu jenenge ngene tambah dugul iki. Lah anak mbak-mbak iki. Nah, iki, nek gak salah iki. Sopo iki? Gus sapa mang jaremu? Gus Kausar, Gus Kausar mulai melbu gor area VIP. Ya iki sing dimaksud mang bengi dalan sing digawe tamu undangan. Wis mau gak mau dipiak. Dan iki perlu diketahui mek soalnya kan adune mobil iki nyidek nang stadion ngedokno tamu. Berhubung padete jamaah, akhire mobile mandek nang sak keneke wis. Dadi tamune mau gak mau mlaku. Ini jangan mahalul diam ya pas ya ini nek delok toko sosmed ya pas pas ke acara ternyata mobil item ini ditumpak ini ya sepuh anak sing ngapal lah salah si jini itu Gus Ali itu penpes bumi salawat nek gak salah itu mau saya linggu iki barange lha iki wis seru dhewe gak perlu jalan oh sing nenggak-nenggak iki lho gak melo-melo aku gak perlu jelasno jelas seru nah sempat ketahan iki lek saking masa iki antusias
ya wajar lah nek antusias ngene soalnya ya tujuane wong ya cek. Lha iki lho as jam-jam berapa nih ya? KTK durung turu ya. Lho. Oh, KTK. Wis mangan ta durung to iki? Wis mangan aja sampai gak mangan. Kalah meripat tuh kawan ini wis. Pancet ae gome iki nek gak meripat ya weteng wis. Lagi wis mulai teko imah-imah halu jam wis mari, dadi wis balik sih. Nah, tengah-tengah balik iki ternyata mampir sih. Duh, iku bayangane lek enak iki isu-isu telur gulung. Duh. Undek boyo mbok sapa yang undek boyo? Iki sing dodol iki riyo iki, mule-mule mbok iso lumo kaji takak iki. Wis ake ludes sing didol lah. Nah, mari ngene iki sing nah Gusmus. Prabu. Duh, alhamdulillah. Dikawal banjar ketat iki. Iya, spontan ya, gak nganggit nek kene ternyata dalan iki. Papasan, iya. Imbang dalan iki rodok lowong timbangan sing iku mau Mas, sing sisih kiri. Pergane Pak Jokowi iku ya liwat sing sisih kiri iku mau. Sing dalane Gusmus sing mang. Iki. Bukan sing dalane kebalane sing Pak Ganjar. Oh, kuno. Gus Kausar. Lah iku sing Pak Jokowi iku liwat kuno dadi jamaah iku antusias ngebok idalan sing sisih kiri. Ya, sing sisih kanan iki kosong. Dah Gusmus sing mau ternyata liwat kuno papasan ambek awak dhewe. Iku weman iku. Dadi kene spontan ngerti. Jadi gak sempat njopo video sing rodok dawa sepurane ya. Selanjut. Dus. Iki posisi ini wis balik rek. Balik nang perumahan iki mau Pondok Mutiara nek gak salah. Nang gone Jombang iki. Lho. Lah apa Jombang? Gak iki kan mayoritas jamaah Jombang. Oh, ala kae terus. Nek ono spanduke mergane jamaah Jombang. Lho iki lho jamaah Jombang. Nah, iki wis juru stadion wis perform lah. Wis mulai itu. Acara bisa. Jadi iki ya awal tahun ya lawatone teko apa? DMS, DMS Indonesia Raya bareng Orkestra Raya DMS. Segi perjalanan mule. Betul. Kok jamaah Jombang iki basisi ngene jamaah Jombang. Ternyata ketemu ngene. Tak terduga. Apa? Yo, sik mari ngene iki lho. Ono apa di mana? Iki Ektohir iki pas Ektohir sambutan. Iku sebagai apa panitia perwakilan. Keren. Nah, iki deloken rek iki lho. Nek acara NU iku wis gak wedi luwe wae wis. Gak wedi ngelak. Gak wedi ngelak, gak wedi luwe lu dhewe mau ya. Dapur umum lho, iwake sak munu. Aku kae. Aku maleling pas lungo pas gambar iku ya. Ono wong buka iki, santri iki. Tapi situ sak dus mek. Terus ya ono pinggire. Mas kula neding nggih. Soale tak anggit iku wong e nggo dhewe. Terus lho, nggih Mas, gak apa-apa Mas, tak jobok seret. Kuatire gak oleh ngono ya omongane to. Nah, tak nampas lewat kene ngerti ana gunung ini. Gunung. Iya, lah ternyata. Sak ngono kene iki lho. Pirang tumpuk mbok wis gak kober ngejir wis. Janet gawe foto apik mek gawe background mek. Background apik. Background ala-ala ngono. Yo sak ngono ae lek. Wis, assalamualaikum. Waalaikumsalam.